Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas bahagia. Gesang sesarengan wonten ing alam donya menika tentu sae menawi saged bangun ingkang naminipun panunggalan utawi persatuan wonten ing sila kaping 3 Pancasila menika dados dasar anggenipun bangsa lan negari kita Indonesia maju berkembang lan nuwuhaken lestantunipun negari kita kanthi persatuan Indonesia. Awit menapa kula yakin bilih para pendahulu ingkang ngrancang utawi ngrumusake Pancasila menika sadar dados setunggal bangsa saking maneka warni pulau utawi budaya, agama lan sanes-sanesipun menika boten gampil. Mila kados pundi bangun persatuan boten namung ing wewengkon negari Indonesia, wonten ing pundi kemawon kula yakin perbedaan-perbedaan menika sok-sok dados pepalang anggenipun bangun persatuan. Wonten konsep sing bersatu kuwi sing padha-padha, nek ora padha angel anggone bersatu. Padahal yen kula panjenengan nimbang peranganing badan, tangan kiwa karo tengen ki ora padha, ya padha-padha tangane, ning kiwa karo tengen lak beda, ning ya iso nyawiji. Badane awake dhewe menika ya perangane beda-beda, ning bisa dadi sawiji satunggal. Nek petal-petal malah mutilasi terus ora urip. Nah, kados pundi perbedaan-perbedaan menika boten jalari dados sebab pepisahan utawi tercerai-berai, ning dadosaken panunggalan sing sampurna, sing saling melengkapi, saling jangkepi. Menika ingkang penting lan Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika srana sembayang Gusti ngersakake supados para murid dalem menika tetunggilan ingkang sampurna. Lan anggenipun bangun panunggilan boten namung ing antawisipun para murid, ning nggih kalih Allah Hyang Rama, kalih Allah Hyang Roh Suci lan kalih Allah Hyang Putra Gusti Yesus piyambak. Lan panunggilan menika dados paseksen bilih Allah sampun ngutus Putra dalem injih Gusti Yesus tedhak ing alam donya. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 17 ayat 2 ngantos dumugi 26. Nalika samono Gusti Yesus tumenga ing langit lan sembayang mangkene, boten namung sederek-sederek menika kemawon ingkang kula sesuwunaken, nanging ugi sanes-sanesipun ingkang badhe sami pitados dhateng kula margi piwulangipun. Mugi sedaya manungsa manunggila dados setunggal
kados dene Rama manunggil kalian kula lan kula kalian Rama. Mugi sadaya sami manunggil kalian Rama lan kula amrih donya pitadosa bilih Rama ingkang ngutus kula. Dene kamulyan peparing dalem kula paringaken dhateng sederek-sederek wau supados sami manunggil dados setunggal kados kula kalian Rama. Kula kalian sederek-sederek wau lan Rama kalian kula mugi manunggila dados setunggal ingkang sampurna supados donya mangertosa bilih Rama ingkang ngutus kula sarta bilih kula tresna dhateng sederek-sederek wau kados Rama anggenipun tresna dhateng kula. Rama saking kajeng kula sederek-sederek ingkang dipun paringaken menika wonten ing pundi kemawon sageta nunggil kalian kula Rama tresna dhateng kula wiwit saderengipun jagat dumados. Rama ingkang suci, donya boten mangertos kalian Rama, nanging kula mangertos lan sederek-sederek kula ugi mangertos bilih Rama ingkang ngutus kula. Asma dalem sampun kula wedharaken dhateng sederek-sederek menika lan badhe tansah kula wedharaken. Amrih katresnan dalem ingkang kagem tresnani kula manggena wonten ing sederek-sederek wau dene kula nunggil ing sederek-sederek wau. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula katuntuna kawula. Sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil tasih nglajengaken kados pundi Gusti Yesus munjuk ing ngarsaning Allah sembayang mirungganipun kangge para murid dalem lan sinten kemawon ingkang badhe pitados ing Gusti Yesus amargi piwulangipun para murid dalem lan setunggal ingkang dipun ambali dening Gusti Yesus wonten ing sembayanganipun supados manunggil ingkang sampurna. Panunggilan menika dikersakake Gusti dados tandha utawi paseksan bilih Allah ingkang ngutus Gusti Yesus lan bilih katresnan dalem Allah menika nggih manjing gesang diayati dening para murid dalem. Mila tumraping kula panjenengan sami jejering pasamuan suci paguyubaning panunggilaning murid-murid dalem Gusti kados pundi tansah mbangun panunggilan menika. Nah menika sing kula kinten boten gampil. Pancen sacara struktural, sacara organisasi pasamuan Katolik sadonya menika setunggal. Awit wonten ing sembayangan kawula pitados cetha nggih menapa malih ingkang rawa Gereja Katolik yang satu, kudus, Katolik dan apostolik. Ning wonten ing strategi utawi tata hubungan wonten gereja universal, wonten gereja lokal utawi keuskupan. Lan ing keuskupan menika dibagi-bagi ana sing jenenge paroki kanthi batas teritori tertentu sing cetha. Nah wonten ing paroki-paroki menika panunggilaning murid-murid dalem Gusti dikumpulake, dikelola, diladosi supados iman kapitadosan lan gesangipun sacara rohani tansah kajagi. Ning wonten ing saperangan daerah tertentu umpaminipun wonten ing kitha Ngayogyakarta umpamane kota Yogyakarta menika wonten 7 paroki yen boten klentu. Umate pating slebar anggone mbangun paguyuban. Tasih kathah sing boten setya, nyuwun sewu menika kula aturaken boten setya marang panunggilaning paroki domisili, paroki ing pundi umat menika bertempat tinggal. Mbuh mergo alasan ora seneng, alasan rasa pangrasa, mbuh mergo alasan praktis, mbuh mergo alasan kebiasaan lan sanes-sanesipun ingkang ndadosaken panunggilan menika terus boten ketingal.
langkung saged diraosake wonten ing lingkungan pasamuan sing luwih cilik. Yen umat Katolik sak lingkungan menika ra isa nyawiji manunggil, ana sing yen pepanggihan rutin ora do teka, ana sing aktif neng lingkungan liya, ana sing malah dadi pengurus ing paroki liya, neng lingkungane dhewe ora tau ngetok. Nah menika lak krasa banget. Lah iki paguyuban utawi panunggilan umat lingkungan murid-murid dalem Gusti sak teritori sing cedhak-cedhak kok ora ketok. Nah menika salah setunggal tantangan miterat kula yen ngelingi sabda dalem Gusti dinten menika. Panunggilan menika pancen idam-idamane kabeh manungsa manunggil nyawiji. Pasamuan Katolik sak donya ya manunggil nyawiji, ning kudu diwiwiti saka sing paling cilik, ana ing brayat, ana ing lingkungan. Yen boten saged mila nggih ing teritori-teritori sing langkung wiyar, tantangane sansaya gedhe anggenipun mujudaken sembayangan dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.